satu tebang Rehana ya. Semoga bisa menghibur sobat-sobatku semuanya, Bapak Ibu tamu undangan, ingkang rawuh wonten dalipun inggih menika panjenenganipun Bapak Mesni sekeluarga. Dengan kekompakan yang sangat luar biasa, dengan kekuatan yang sangat luar biasa sekali, Sekar Gadung memberikan yang terbaik dan terbaik khususnya masyarakat Kunir tercinta. Oke, dari konco-konco musisi break sebentar, dilanjutkan pengrawit Sekar Gadung Indonesia. Dados pamito.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu dumateng para bapak sepuh aji sepuh ingkang dan kinurmatan. Sugeng dalu dumateng Bapak Kepala Desa Kunir sak perangkatipun ingkang kula hormati. Sugeng dalu dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati. Ing dalem mriku kula sak rombongan wayang kulit Sekar Gadung pimpinan Kilurah Minto Darsono saking kata Pakis Rejo Rejo Tangan Tulungagung. Ing dalem mriku tinimbalan masyarakat Kunir inggih menika panjenenganipun Bapak Meseni Ibu Sri Kagungan Kersa inggih menika Mala Kraman Putra Roro Ayu Yesi Kurniawati pikantuk Roko Mas Yuda Dwi Ratno. Mugi-mugi temanten kali menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah cepet diparingi momongan rezeki ingkang kathah barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Kados padatan saderengipun ringkit pacucaken bunggiti monggo sareng-sareng hamirsani campur sari Sekar Gadung Indonesia. Ayo no. Salam pambuka saking konco-konco Sekar Gadung Indonesia dipimpin langsung Kilurah Minto Darsono sampun dipirsani sareng-sareng mugi-mugi kanthi salam pambuka menika dadosa jambining saya sederetan mbak-mbak waranggono yang cantik waranggono pilihan dari Sekar Gadung Indonesia. Langsung saja kita panggil siapa dia? Roro Ayu Imas Ngatekono Sekar Gadung Indonesia. Kilurah Minto Darsono rasane atine awake dhewe ora kaya bengi iki no. Heeh piye Mas? Kowe bola bali nang desa Kunir iki. Lingku yo nang kene iki to. Nang kene panggunge. Masake yo panggane ngomong ibuke niki. Alhamdulillah biyen iki awake dhewe nang pondokane wonten dalipun Bapak Meseni. Nggih. Saiki malah Bapak Meseni nimbali awake dhewe. Oh iya. Sampeyan koyoke nang kidul kono mau. Tekomu bengi to? Heeh. Ndak rono nyapa? Aku mampir nang kidul kono iki tolah-toleh. Lah kok kene kok sepi, bae pindah rene kabeh. Oh diamu. Nemlumpuh nang kene. Mboten kesupen kula aturaken sugeng dalu ugi kagem masyarakat kene Kunir. Kunir. Kunir Wonodadi wong ayu. Dadi nggih, masyaallah. Antusiase Mas.
Muga-muga ora waleh kalau Sekar Gadung. Oh, ora waleh no. Iya, alhamdulillah. Seni tukang hajate molo kramaken putrine wong ayu, putri tercintane. Roro Ayu Yesi Kurniawati. Kurniawati kalian Mas. Pikantuk Roko Mas Yuda. Oh Mas Yuda nggih. Didongake wong ayu. Nggih, mboten kesupen kula aturaken selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai. Semoga bahagia selalu. Amin. Atas kakek-kakek ninen-ninen. Amin. Kadya Mimi lan Mintono cepet dapat momongan. Amin. Lek putra ya sing soleh, lek putri sing solihah. Kayak aku ngene iki. Heeh, lek awakmu ra mek solihah. Solihah. Iya, satu tebang caos konjuk dhumateng para bapak pini sepuh haji sepuh ingkang dadi kinurmatan wong ayu. Sesarengan kalian kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia. Dados amito. Ingkang dadi kinurmatan meskipun pasangan kunir wono dadi mugi-mugi kanthi latur nika dados dampingi saya sesarengan kalian kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia. Nah
Iki matur sembah nuwun Ayu. Buyung caos kunjuk dumateng para bapak mini sepuh. Aji sepuh ingkang gak kinurmatan. Mugi-mugi kanthi lakon menika dados jampining saya. Iki ngene wong Ayu, pasukan Wonorejo. Iki Pak Nur sampun rawuh. Pak Nur sampun rawuh. Setelane ndengi ya sampun dipundhut. Sapa? Pak Jagang Vespa. Iya, semoga-moga amal ibadahe iki menika Pak Sokeh motor dipun tampi ning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pak Nur sakwadya balane matur sembah nuwun. Wonorejo. Iki pasukan Udanawu ya rawuh Besuki. Ya sing kono kae pasukan Ngunut ya rawuh. Panjer matur sembah nuwun. Wah, kita tlemek ra kena keri. Sing tukang nampani sinden. Heeh. Lek sinden arepe munggah tangane nanti kok enek. Tapi pertamane ngene, tapi keren-kerene ndak penak lho, no. Aku ngengei lho. Iya. Oke, matur sembah nuwun wong Ayu. Iki matur sembah nuwun satu tembang buyung caos kunjuk dumateng para bapak sepuh, aji sepuh ingkang dan kinurmatan. Mugi-mugi kanthi lakon menika dados jampining saya. Langsung saja kita panggil siapa dia? Mario Punjung teko wong Ayu. Lilis Karnali. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Maria Punjung. Selamat malam Mas. Sugeng Dalu Mbak Lilis Karnali. Hai. Nyapa? Hai. Iya, Lis, Mbak Maria Punjung semangat ya Wong Ayu. Semangat. Alhamdulillah. Iki awake dhewe tinimbalan panjenenganipun inggih menika Bapak Meseni ya. Bapak Meseni. Tukang graji. Oh, tukang graji. Awas lho Mas, salah. Pak Meseni leng graji iki pokoke ngeng kulon ya Pak Meseni. Ngeng ngetan Pak Meseni. Ngeng kidul Pak Meseni. Ngeng lor Pak Meseni. Sebabe apa kok sampai ngalor ngidul ngetan kulon kok laris. Grajenane belane iki apik banget no. Belahan Mas. Awakmu lek pengen ngembakne belan omahe Pak Meseni sombong no kene. Belan apa? Loh, belan kayu. Graji ku lho, Lis. Graji, Lis. Ora setau tak Iya. Allah, yo untuk kuwi paling gaya. Tenan. Ya. Gaya iki. Tenan iki alhamdulillah Pak Meseni iki ajate maula kraman putri tercintane. Ya, tibakno ki putrine Pak Meseni iki kancane adikku ponakan. Iki Mbak kae. Bebe. Oh, dia. Iya. Bidan lho Mas kuwi Mas. Mbak Yesi. Iya. Ya toh Mbak. Iya. Tanganmu ki nyapot. Kamu kenal. Iya. Tanganmu ki nyapot kok juga. Oke mau ponanku ya tas pulang iki mang dulak ki bokong aja. Nek kowe keser aku apa piye? Bukamu tepesno emor ra demen tau. Tapi kan ngene-ngene asli bokong. Lho, kowe ngerti bokong asli karo ora iki carane. Piye? Carane cubles endom. Lek mak jenis ngene kok ndak sambat kuwi berarti bokonge palsu. Ya jalan jupun dome. Lah aku dame rada dawa meni atun. Iya. Nek isut wah ndak seneng aku. Iya. Satu tembang ini super khusus temanten Wong Ayu, Mbak Yesi dan juga Mas Yuda. Dicaosi kencing apa Wong Ayu sesarengan kalian kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia. Dados pamito. Iya. Nadane Mas. Nadane dengan ada kilo Mas Cebek yo kita tok cedek Alah. Mas. Iya, Cebek. Mas Cebek. Cebek sayang. Aku arep gerujuk kopi aku gak aku. Di HP-mu sekarang ndak mau ngakne HP-mu. Ral, Mbak, ral. Ora lo sik ra sik. Suwi lena endako
tok ae. Jaluk dilewek. Jamas, Kompak karo aku tak biak. Ya, spesial buat mempelai berdua Wiji. Gitu. Bareng-bareng cuy. Halo.
Wis to, cah loro ki arep kowe golono nek ngarepku ngene aku ora milih. Aku kan sudah bilang aku jangan diduetkan sama itu. Nanti mesti cengengesan. Tapi masih kowe cengengesan masih ngene-ngene nek aku ora milih. Idol kono ki 200 nek bire wisan. Mari ngene mesti di WA buke. Nyapa? Sing tenanan nek ngene. Lah iya, neng kono ki 200 nek bire yo ngene iki ya. Iya. Oke, terima kasih. Satu tembang ini tadi super khusus teman-teman berdua ya. Ini Mas Yudi Kurniawan dan juga Mbak Endang Budiarti dan juga Mbak Yesi Kurniawati dan juga Mas Yuda. Semoga terhibur dan terhibur. Oke, langsung saja kita panggil siapa dia? Mbak Mita Ngatekawang ayu. Hadi Kusuma. Selamat malam. Selamat malam. Hei, aku naik kene Hani. Han, aku naik kene. Oh iya, Mas yo kowe ngene. Ngene aku yo ora milih. Lah nyapa aku ya ora tawa. Heeh, neng kono luwih apik-apik. Sing sabire ki mau ta? Iya. Melu. Iki ana pamundutan wong ayu. Apakah itu? LDR. LDR. Iki LDR ya. Ini ada permintaan LDR Mbak Ya, Mita. LDR. Nah, dilayani ya Bang Ayu. LDR itu apa artinya? LDR. Lek dihapusi Raro. Iya. Kayak siapa? Kayak kancane iki. Ya enek lho ngono kuwi. Enek. Ya. Yo hadir yo hadir. Ini LDR super khusus buat sobat-sobat kita yang live streaming channel Kiminto Darsono dan juga Cak Sutris yang ada di Sanggeran Ngaglik juga hadir. Pasukan dari Ngaglik Cak Sutris matur sembah nuwun dan juga pasukan dari Besuki matur sembah nuwun. Oke Pak Girin, semua fan-fan Sekar Gadung Indonesia yang dari Kediri. Dari Kediri. Juga hadir kru 35. Kru 35 Pak Samidi matur sembah nuwun, Pak Kaji Lombok, Mas Edi Kece semuanya. Fan-fan Sekar Gadung Indonesia LDR. Yuk, Sekar Gadung Indonesia. Datos Pak Mito. Permintaan dari Mas Huda. Oh, masih nyuwun Mas Huda ta iki, Mang? Ya. Lera Mita ya lagi. Oh no, Mas Ya. Dar aku ning kene lho, Mas. Yen aku wis kangen sliramu, mesem ning impiku sayang.
Oke, terima kasih matur sumbun Mbak Andi Kusuma dan Mbak Mika. Semoga suatu tembang ini super khusus fans Sekar Gadung Indonesia dimanapun Anda berada ya, yang live streaming channel Kiminto Darsono ya, yang dari Hong Kong, Taiwan, Singapura, Malaysia, Brunei Darussalam, semoga terhibur dan terhibur. Oke, langsung saja kita panggil siapa dia. Kalau bukan Mbak Dia Ngateko ayo. Lucky Naswa. Baluki Naswa Sugeng Dalu wong ayu. Sugeng dalu Mas Gembos. Di malam yang sangat luar biasa, di malam yang penuh berkah wong ayu. Ya, iki awake dhewe tinimbalan panjenenganipun inggih menika Bapak Meseni. Ini hari merayakan pernikahan dua putra. Dua putra sekaligus ya. Sekaligus Mas Yudi Kurniawan Pikantuk, Roro Ayu, Endang Budiarti. Mbak Yesi Kurniawati Pikantuk Roko Mas Yuda. Didoakan wong ayu. Didoakan semoga temanten kedua ini Mas. Iya betul. Diparingi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Semoga cepat-cepat diberi momongan ya. Amin amin ya robbal alamin. Nanti juga dihadirkan bintang tamu wong ayu. Siapa Mas Gembos? Topnya Jawa Timur Mas Jok Lidik dan juga Mas Jok Luduk ya. Iki ini wong ayu, iki langgamno caos kunjuk dumateng Bapak Meseni Ibu Sri ya. Iki sebabnya penggemar Sekar Gadung iki majemukno sing nom-noman. Nah, sing nom-noman wis dinyanyekne bocah-bocah ke mau saiki langgamno caos kunjuk dumateng tuan rumah ya. Jadi kendang karo kempule iki ditabuh ya. Ditabuh sapa Mas? Kanca-kancane dhewe ya. Diparingi lambang apa? Langgam apa wong ayu? Iki Mas Wanto diomong Mas Wanto diandani. Langgamnya apa wong ayu mangga. Dan kepada Bapak Ibu tamu undangan ya, ini selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan keluarga besar Bapak Meseni Ibu Sri sekeluarga. Piye Mas Cebek? Ayo le Mas Cebek. Engko aja muni Mas Cebek. Sapa? Ganti Mas Budi ngono lho ya. Ya wes aku tak nyeluk. Bagaimana Mas Budi? Aku rada rene aku. Nah, nek sing muarem. Iki lho. Cebek. Pendengaren ora mirip-mirip iki mau madhepe rono lho.
Sugeng dalu Kulto Tuban. Yang dari Nganjuk, sugeng dalu pasukan dari Nganjuk. Yang dari Mojokerto, Surabaya. Aswa dan juga Mbak Mita ya. Mita siapa? Mbak Dia ya. Satu tembang yang dinyanyikan Mbak Luki Naswa dan juga Mbak Dia ini super khusus Bobo Misni dan juga Ibu Sri. Semoga terhibur dan terhibur. Dan terima kasih kepada Bapak Ibu tamu undangan dan semua fan-fan Sekar Gadung Indonesia dimanapun Anda berada ya. Ini yang dari Bojonegoro diucapkan selamat malam, yang dari Tuban, yang dari Trenggalek, yang dari Madiun, terima kasih matur suwun, Nganjuk, Kediri, Blitar, Tulungagung diucapkan selamat malam yang live streaming channel Ki Minto Darsono. Langsung saja kita panggil siapa dia? Jeng Pipit ngateko wong ayo. Jeng Suli. Sekar Gadung Indonesia. Pak Suli. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Sulis, Mbak Selamat Pipi. malam Sugeng Dalu Mas Gembel. Semangat ya Bang Ayu. Semangat Mas. Sekar Gadung ki semangat. Kompak. Kompake yo neng kene Sekar Gadung, sindene yo ayu-ayu neng kene Sekar Gadung. Yogone yo bagus-bagus. Ya kita tadi yang melihat live streaming dimanapun Anda berada, sing pengen nimbali konco-konco Sekar Gadung alamate pakai Serjo Rejo Tangan Tulungagung. Nek ngarep enek bori kepala desa ya. Asmanipun sinten? Ki Lurah Minto Darsono. Iki mumpung iki cara anune rada senggange oke wong ayu ndang ae ya nak ya. Sing pengin calang ndang moro wae. Apa telepon ya nak? Iya. Oke, ini super khusus Bapak Ibu semuanya fan-fan Sekar Gadung, Pak Kunti Ndeyeng masuk. Oke, wilujeng rawuh. Pak Mulyani ya. Mas Mulyani. Pak Mulyani saking Manggis Ngancar Kediri. Pak Kaji Lombok, Pak Surani. Nggih, Pak Surani. Oke. Dicausi gending menapa wong ayu sesarengan kalian kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia. Iki lagi enek sing jatuh cinta Dek Pipit.
Sinten Dikasih lagune keperanan, Mas. Oke, keperanan. Kancane dhewe pokoknya. Mas Daryanto paling langsung krosoi rasa dhewe lho. Oh, BA Hani ta kowe? Kepranan jroning atiku nali
Mbak Nuwun dong ayu. Satu tebang cas kunjung dumateng fan-fan Sekar Gadung Indonesia yang hadir di malam hari ini dan juga yang live streaming channel Kiminto Darsono dimanapun Anda berada ya. Semoga terhibur dan terhibur. Oke, campur sari kami akhiri sampai di sini dulu. Nanti dilanjutkan di sesi limbuan dan goro-goro. Bapak Ibu nanti juga dihibur dengan bintang Jarana
wis kandha aku wong nista tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuwa mupangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis wajibne kowe diauke karo priya bagus sing padha ora nyono lan ora legewo yen sliramu ing kepala krama srengenge mulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene kami dele tresno mung abang-abang lawe srengenge mulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane ora duwe tresno tenang kok adem Bojo loro lagi. kowe nage Sekar gadong. Inindo Darsono audio kowe nage Ijo. Biru lampune disco. Awakku kuruas mikir bojo loro. Ya. Bojo sing enom jaluk disayang sing tuwanjur bakal ditinggal. Asik. Sirahmu mat rapi senturu. Anggom tresno mas, uga anggom madu. Ayo kita mikir butuhe, mikir blanjane,
anjas marwari ma Sugeng dalu, Bapak. kudune sing nekoni ki aku. Oh nggih, lha Ajeng dalu Nduk Imas Setyorini. Sugeng dalu. Sehat. Pangestunipun. Nah, Sehat. dipujeki awake sehat, rezekine saya ngrembaka, Amin. dasar diparingi umur kang luweh. Amin. Ya. Wong ki sing penting sehat dhisik, Nduk Mita. Nggih. Dalu. Wilujeng dalu, Pak sehat nggih. Wah, aku ki anggere nyawang anak-anakku do sehat wis bombong. Iki ana pundutan saka Kang Makugati ngersake nyidam sari jangkep sak bawane dilaksanane ya, Nak. Nggih. Aku tak icip-icip kaya sapa suarane Mbak Imas lan kaya ngapa suarane Enduk Mita. Yo, kaya ngapa? Mas Dar. Elok lho iki mau metumuhe kaya manten lho. Kula. Nah, Lah napa kok kaya? tabuhane iki mau. Oh ngoten. Ranah iya. Wis pokoke nek nonton Sekar Gadung iki komplit lho. Nggih. Heeh. Ana tayupe. Tayub jaranan nggih. Jaranan wonten. ana. Niku DJ. Dijine ya ana. Dadi lek pengen ngrungokke jelang-jeleng salon horeg kuwi ning Sekar Gadung komplit. Lengkap. Sing tukang horeg nggih enten ten mriki. Iya, ana. Sapa, Mbak? Nika Iki dhewe. ora kancane dhewe. Iya. Mesti ngorek kancane lek kadung obah horeg kabeh. Uga disenggol penggemar-penggemar Sekar Gadung ya, Nak. Oh nggih. Ana Mas Edi Kecis, Pak Edi ana Kecis. Pak Kaji Lombok, Lombok. Pak Mukidi. Pak Mukiti, Kang Girin aja nganti dilalekke. Pak Girin mana silau men. Ya, kayak apa? Uga diaturake Mas Agus sing sangka Tuban Bangilan iki uga ngaturke salam kagem Sekar Gadung. Mas Agus Tuban ya. Uga Bapak Rokim Ibu Sriwati ingkang ana Tuban iki ya nyimak mirsani Sekar Gadung sing mentas nimbali awake dhewe wingi tanggal 20 ya. Ya wong lek lagi nandang asmara iki ora mung awakmu dhewe kabeh do ngrasake ning omah ora kerasan ning paran kudu mulih.
jejer lan wong umpamakna nira nahkota tanpa prau sasat sarat tecolotri. bagus nyedam sari uga diaturake Bapak Kepala Desa melu Bojonegoro Bapak Jupri kang kepareng uga arep nimbali iki lera salah bodo 5 dina ya tindak Bojonegoro. Ya Nduk, kaya ngapa? Nyidam sari diaturke dados Revana ugi kang saking Bojonegoro keparang rawuh teng lokasi Wilujeng Galuh.
menika nyidam sari sampun katur ana pamundhut nduk lali janjine ingkang nembang Mbak Lilis, Mbak Hani, Mbak Imas ugi Mbak Diah. Lagu menika kagem Mbak Mardiah, Mas Noyang, Mas Don, Mbak Vivi HK, uga Mbak Reva, uga Mas Edi Kecis, Infiling 40 ugi Bu Srini Darsono. Ugi kagem sedulur sedaya ingkang mirsani lumantar live streaming channel Kiminto Darsono. Kagem sedaya kru Sekar Gadung Indonesia tambah kompak ugi tambah sukses. Amin. Mugi sedaya pinaringan berkas kesarasan lancar rezekinipun. Amin ya rabbal alamin. Salam seduluran, matur sembah nuwun Mbak Kinanti Solo. Ya, iki anggere awake dhewe nyangik limbuk ora tahu keri ya yang ki Mbak Kinanti sing saka Solo ki bener-bener penggemar Sekar Gadung. Ya, kaya ngapa kang wis disebut disuwun jemeneng sepoti Mas. Yuk bariki mengko duwejo diunggahke. Yuk dados. Iki jan cewek-cewek gaul kabeh. Aja meneh kok nganti ning panggung. Wong karo macak ayo rek terus kok. Ya. Wah. Bocah iki lagi brai ya kaya ngene iki. Yo, kaya ngapa Mas Agus? Lali janjine pundutan Mbak Kinanti Solo kaya ngapa dados? Ya. Seko Waloyo Sri Katon, Mas Bibit Padangan, Konco Kadil Jawa Timur, Mbah Bukur, Mbah Ringin Rejo, Tiwa, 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 Tiwa.
Uga katur Bapak Sumeh sing ana ngepeh tanggung gunung ya. Mas Sunarto Pakis Rejo Rejo tangan ya nusul rene ya si dukun pijet Janjane kowe ning iya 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 lali janjine sampun katur menika pondotan saking sedulur ingkang saking Solo Mbak Kinanti penggemar wayang kulit iya yung iya wis wancine nduk kaya ngapa bintang tamu Adimas Jo Klidik Jo Kluthuk diunggahke panggung ya kaya ngapa diiringi meet in Duojo ya kaya ngapa katuran minggah sasana Mas yo rasane kaya ketiban daru lintang kamulyan nipone dadaku sing lali eling karo aku kelem mulih kelem bali karo aku janur kuno asake gumun setahun ora rugi rina wangi gonku nyuwun matur nuwun pancen iki
sing tak suwun rasane ya maplang. Assalamualaikum Mas Minto. Waalaikumsalam Mas Joklidik. Assalamualaikum dari Lampung. Apa rasane jero dadaku, rasane maklong lega atiku. Wis ra dadi jantungku, saiki wis mari ngeluku. Apa rasane maklong lega atiku, wis ra dadi jantungku. Saiki aku wis ora ngelu. Derek Lampung gitu rasane yo maklo. Derek Lampung siap sedaya rasane kepiye Mas yo plong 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 siap. Alhamdulillah Bener plong. siap sedaya karo kasdaya matur nuwun amin. Rasane kaya ketuban baru bintang kamu yang sudah dikataku. Sing lali wis eling karo aku, gelem mulih gelem bali karo aku. Ya jaluk guna rasane ku setahun, ora rugi mawon nggon ataku yang pancen iki sing tak suwun. Rasane ya maplang, rasane plong plong plong. Sudah lu siap daya matamu. Derek Lampung. Bos, makasih ya bos. Alhamdulillah. Bapak, makasih. Ya. Sudah lu daya matamu. Alhamdulillah. Ya. Apa rasane jero dadaku? Rasane wis ora nyut-nyut siraku, saiki aku wis ora ngelu. Rasane jero dadaku, rasane maklong lega atiku. Wis ora dadi jantungku, saiki wis mari kangenku rasane ya maklong rasane kepiye dok? piye ayo plong plong plong. Mas Minto Darsana matur nuwun. Wilujeng jalu Mas Joklidik Jokoto. Rasane kaya ketiban tali kamu yang dipon dadaku. Wis eling karo aku, gelem mulih gelem. Nemen Mbak Luki, Mbak Punjung dados. Yo. Sekar Gadung Indonesia. Ala Punjung Ada Gendol Luki. iki mesti apik. Ada Mas Jo, Ada dong. Ada juga Mas Joko loh. Sajose. Iya iya. Kudune kowe ngerti. Juang, juang, ngerti apa sayang? juang, Tresnoku nomor siji. juang, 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 juang. Jarinemu benjani janji. Kowe teko larani. Usahaku wis ragu-ragu. Mas Minto Darsana. Kematiku wis momolan. Pas aku tak
Mas Didik. Iki ana pundutan sangka Bapak Oka Wibowo Amsterdam. Iki ngersake bajing luncat. Ini ki mengke